Unggah-ungguh donga panglimbang 5 menit dina Kemis wagi tanggal 13 Maret taun 2020 kapethik saka Injil Matius bab 6 ayat 7 tekan ayat 12. Nek kepengin ditampa lan diajeni ning tanah Jawa kene, kowe kabeh kudu ngerti unggah-ungguh, ngerti etika, ngerti subasita ing pasrawungan. Mengkono welingku mawanti-wanti marang para frater kanggo ngawiti pelajaran basa Jawa. Ing tarikatku lan ing tarikat SVD, pelajaran basa Jawa banget kabutuhake amrih para frater bisa srawung kanthi kepenak. Perkara iki tansah wigati ngelingi asale para frater iki kang saka ngendi-endi. Ana sing saka Flores, saka Bali, saka Jakarta, saka Kalimantan lan sak piturute. Kepara miturut pengalaman, frater-frater sing asale saka Jawa ya ora lanyah ing unggah-ungguh lan basa Jawa. Dina iki Gusti Yesus uga paring piwulang bab unggah-ungguh ndedonga. Panjenengane nggambarake wong ndedonga mono kaya wong mertamu utawa medhayuh kang kudu dodhok-dodhok lawang lan uluk salam luwih dhisik. Si tamu kudu sabar ncranti kabukakake lawang dening kang duwe omah. Si tamu uga kudu kupiya mangerti kahanan sing duwe omah ing jero kono rikala lawang ora gage kabukakake. Mbok menawa sing duwe omah isih ribet kanggo panggawean iki iko saengga ora bisa gage ndang bukakake lawang. Ing kahanan kaya mengkene iki banget ora prayoga rikala banjur dodhok-dodhok lan bengok-bengok sakarepe dhewe enggo ndadekake sing duwe omah jengkel lan nesu. Nanging prayoga sabar jroning panceranti. Rikala ditunggu sawetara wektu durung kabukak, bisa kadodhok meneh kinantenan uluk salam. Percaya sing duwe omah mesti bakal mbukakake lawang. Mengkono uga karo prakara ndonga kang isine panyuwunan, kudu kasadari menawa ora saben panyuwunan langsung kakabulake. Sawetara pertimbangan kaaturake ing kene, sepisan panyuwunan mau dening Gusti Allah kaanggep durung perlu saengga kudu kaundur anggone ngijabahi. Kapindho, panyuwun mau satemene ora perlu, mula ya ora kakabulake. Katelu, panyuwunan mau perlu saengga langsung kakabulake. Gusti ngersakake supaya rikala sakwise mertimbangake temen-temen pancen butuh dene durung kinabul, manungsa bisa wae kudu kasuwun bola-bali kanggo yakinake menawa kita butuh. Prayoga kasadari uga menawa kejaba ndedonga manungsa uga wenang lan wajib kupiya utawa usaha. Migunakake sakeh daya-daya kang karumentahake dening Gusti, mbuh arupa kawasisan, kalantipan, katrampilan, ubet ulet lan pletiking pikir, manungsa bisa reroyongan lan nemokake maneka cara lan sarana kanggo mawujude gegayuhan. Gusti ora mendel mirsani umate berjuang nyempulurake urip. Saka kupiya mau kang kadongakake bisa wae kinabul. Para tresna pelem kinasih, kejaba ora kepareng dermimil sing ora cetha jluntrunge. Gusti Yesus uga ngelingake kita kabeh bab unggah-ungguhe manungsa jroning ndedonga. Satemene ing donga manungsa amung ngunjukake panyuwunan dene kang masisa ngijabahi amung Gusti kang Maha Kuwasa. Mula ya wis samestine menawa manungsa ngrasuk sifat sabar, nrimo sinartan daya upaya. Sapa seneng puri ora bakal kasembadan panyuwunane. Mula aja nganti purik. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Almo asih kawula munjuk sembah nuwun awit sih katresnan dalem ingkang tansah migatosaken kabetan kawula. Mugi kawula ugi boten suthik nglumeberaken sih kawelasan dalem dumateng sesami. Amin. Kunjung asma dalem yang Rama so yang Putra tuwin yang Roh Suci. Amin.